aja disepeleke. Andek kuna gedhong kapan kok panjangan berjuang. Baru nyentuh kursi. Oh, budhu anakku modal kok. Iya. Kuwi dalem. Ane ngopo? Tamat STM kok mesti mau dadi wiyaga. Piro bayar wiyaga? Wah, wiyaga kok piro? 950 tukang mendang. Nggon nang Surata. Nggonku jenenge Mandor Patrok. Kuyo goreng apa sing penting siji petamblek. Loro pinter maca, sopan jantung susila. Akeh dua lolo 10.000 kowe. Dua lolo 10.000. Oh, jajan sengit 2 lolo 1 juta. Wis 10 juta. Rebukan karo gemblung kaya. Ora apa-apa dagelong kok lumrahan kok. Iku dagelong. Cakeme. Ngono jalan lah, celeng garek. Iya ya, Ren. Celeng wis kok kleru. Jane ngono kok gara-gara ngare Pak Marjo insine filsafat ditutur. Wis ora apa-apa. Kene nglayang Ren, ya diwaca. Pak Petro kula nyuwun gending kutut manggung. Terus pemesan dari Sanggar Gladi Tari Purbolaras. Pimpinan saya sendiri. Sapa? Mbok iki ora ditulis asmane. Sing loro goyang dobret sing nembang Ibu Setyawati putri Bapak Marjo. Ibu Setyawati ya. Wah, apa kuwi? Goyang dompet, pret. Dobret. Luput anu sing goyang dompete. Manamu aja sakasar-kasar kan. Kasar ben ora apa-apa. Nang kene kok. Mari kono ku dhuwur jam piro? Jam 12. Iya. Jam 2 kok buka. Ora kenapa-napa, Bro. Sesuk terusan kok. Nang iki kudu dhewe yang golek sesuk. Kanca-kanca nang purun saged tindak kita nggih. Kami nglapah piye, Pak? Aku gandeng karo yoga kene. Apa? Ketone tumpak gedhongane semangate. Sepune do gerong ya baku nom-nom malah ketelatan turu. Aku memperhatikan kesehatan. Yo kok Jakarta tidak cinta kesehatan, bumi-bumi dong mbok ngantuk-ngantuk. Jangan ngawur iki. Ayo dituruti siji mbok siji. Ndak nanti tak metu. Ya. In the sky on the star, my darling. Apa English kan wit? Saya tidak tahu. Oh, kamu gak tahu bahasa Inggris? Ketinggalan zaman itu bahasa internasional. Apa? Mountain laken? Apa? Tapi gunung mountain gunung laken tapi gunung. Nah, sini. In the sky on the star, my darling. Yang tahu ono lintang. Terus embuh. Kowe iso bahasa Inggris kecil. Ngitung 1 tekan 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20, 10, 30 mas manten. Oh. Kowe iso ngerti. Calanang ndegoi. Bocah wedok degel. Kowe Pak Guru ya bijak. Kowe gedang degok. Yo Ren. Ya nane. Napa kutut nanggung? Oh nggih, kutut nanggung laras. Wah, listrik kok ora macemne ya Ren. Mangke aku ora istirahat, ngadeg aku. Salah. Waduh kok mesti dilebok sing suwe ngono. Dadi benar terus bubar. Ya. Kutut manggung gotong royong saking pojok mriko tumuju mriko. Kututku ilang ya. Sapa? Yas. Takon dompet. Monggo.
berarti saka Jakarta iki. Sing saka Wonogiri. Iya. Gentenan saka Wonogiri. Ya ora apa-apa. Batang ini. Ya.
Ya kemantung yang membawakan. Apa temenan saiki terus dibawani. Bawani gilir kemanti saking sisih wetan terus tekan sisih mburi. Ya. Enak cara biyen bawani. Semua. Semua. Ganti yo. Lagi. Roh aku. Iki susu iki ngetril iki. Aja dimusuhi.
campur sari. Dan pengumuman setengah 1. Kok delok dhuwur. Ayo dicepetke ndak mati ora pengumuman wektu. Nah. Sepure lah engko ketinggalan ora tekan Bekasi, Naragong, Tambun, Perawang. Ya. Lagune Walid Narasi dadi pilot. Narasi pilot. Apa aja digondeli. Aja digondeli. Iki duit nggih Bu nggih. Heeh, salah setunggal monggo vokalipun Kapung tak semanggake. Padaran. Nggih. Alah boyo sing dene mangkas kesalahan siji ra kepengin goyangane ku lho. Mau ora entuk plenggarawane mbok penawane. Ampun Pak, ampun. Heeh. Lah tetep karo konggah. Nyuwun pangapunten kok sikilipun wudunen. Wudunen. Aja digondeli. Dados.
sing nyekel kasuwun Ibu Setyawati putra. Sugeng dalu. Selamat malam, Nito. Pulau Jawi tapi Oh, dari mana, Bu? putranya Pak, putrinya Pak Maju. Oh, alhamdulillah. Yang nomor berapa? Apa pertama, nggih. Bocor-bocor. Jawabannya kasar loh, Pak. Kalau tempat saya pertama itu di Sudawat. Ayo, Pak, kalau ke Swen transmigrasi sih Loh, wonten pundi, Pak, Bu? Sumatera. Sumatera pundi? Kula nggih Sumatera nggih. Kula Sumatera Selatan. Makanya dia sami. Kula wonten Pringsewu. Kula wonten Bengkulu. Oh, kula teng Gading terus San Dimas berarti. Pak, bahasa Jawanya ampun kata-kata. Mana pernah menggawo? Mengenang gawo. Apa bahasa Sumatera? Kula pernah menggawo, mlaku-mlaku wae. Oh, dijaga. Luhur tau lho Padahal Nggih. sudah poin mawon nggih. Oh nggih. Oke. Kula nyuwun diwakili kalian ingkang ayu menika. Sampai kula Menawi presiden kok yang paling ayu ya Mbak tapi menika lho dipilih sing ndi? kanan kula. Kula pilih menawi sing ngantuk dhewe niku sing ayu. Ya wis pundi mawon nggih Pak nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Monggo pun lagi kan Mbak Ambar. Oh, Mbak. Nggih. Betul, Mbak. Ambak maju bareng. Lenggah menapa jabong? Nggih. Terserah. Mriki. Punya dompet. Nah, Aduh, dompet. Nggih. Monggo iki. Ben ame bedegeng. Yuk, sekarang tadi yuk. Mriki, Pak. Mriki nanti teng mriki. Ayo. Nanti intronya kendang, iya bosak. Kesini udah suka. Kayaknya sana sundro. Nah, sana sundro.
Sudah Toto Pitomo Nengge kamu tergari kamarto ya Raja Broto Pandhawa Ngendra Prasta ya Cinta Kopuro Marta tegese ora Marta urip-uripe manungsa sejati ora langgeng nanging cakra manggilingan sayekti iku prasemana owaging sing sugih bisa marat sing cendhek bisa dhuwur mengkono sapiturute winasta negara mertani tilas wanaga papan ratoning para kajiman ing warna Wisramata kondange dadi papan pengalaman satu wara mati jalma padha kaliyan lebur tanpa dadi tatas kaprabawan marang manungsa kagem tata lakon iki ulang agamane sing ingkang lenggah keprabon wonten Ngamarta Jejero Prabu Kuntadewa Darma putra Darma wangsa wija kanggo ya sang Ajapra Satru lenggah damar ing abit kembar Nakula Miwasadewa tunggal bapa siji ibu ing ngaso bergagah bergemeng Yaya payut ning Raden Werkudara ya Raden Bratasena ingkang minangka gul-gul tetungguling negari Ngamarta sumawala Raden Janaka sinambung para kawula tasih andhem ambalambar katumpa rawipun ingkang napa Narendra Sri Bathara Resma kadhekaken Raden Kadhawaca tidhem permanen jroning parapatan ing semu nawung drita katitik kaya surya kalingane mendung remu-remu yaya katawangane himo Himantaka yen to kawijil mangkono cipta regane kang dereng kababaring sareng ngaku ngatur buku Kuntadewa
Denyuang keganjar saben dina iwakang bawa sono ana tepi pangandika gelaring lair ora kumlame astamu ora kedaling lati tembung basa nanging tata krama ngono mapane ana dodho lan parasa saewu ora gelem telu manungsa kang wis nanggih lan kukulun dewa ruci kok lewati kemplung segara minangkal tegese luwih kawula lan Gusti ya mung Dimas Bratasena semoga aku iya Ingrai ku aku karo ngaturaken pangabekti koko rabu. Yo di masa apa? Banget manane pun kakak. Kulo ngaturaken pangabekti koko rabu. Kulo ngaturaken pangabekti koko rabu. Nggih, Mbak. Banget manane kulo liwat sing bekti marang Sudara Werja Dimas. Koko rabu. Ora kepentingan wonten negari Ngamarta. Kemarin yang iku ngaturaken duta pengawuh koko rabu lantaran kendranipun Kakang Semar Badranaya tanpa kabar tanpa weyang karono murtanipun Kyai Semar ndayani among amin samya nandhang bingung tanang tuwuh gagal raja Rama bundes ana wereng lembing wungking falang sakit Narapraja kados sampun kang dodol suripun koko rabu kepareng kula nyuwun kali damar wonten pundi kenggaipun Kaki Semar Badranaya lan kados pundi srana wawiyaning raja Ngamarta koko rabu Yai Puntadewa kawula inggih laras aturipun ingkang putrapun Kaki Prabu Gatotkaca yen to temen Kakang Semar Kendran saking Karang Gedemplok murca saking Garing Ngamarta malah ingkang kula tuntun menika kadang-kadang Pandhawa yo Dimas Kudara boleh dadi senopati ning bangsa kowe iki kepiye iki Semar kae pamong sing reksa jagat Semar kae pamong sing hambek utama Semar kae pamong sing hambek sabar Pandhawa golek payu sing bantu Semar Pandhawa golek pusaka sing bantu Semar mlebu ngalas golek ilmu sing bantu ya Semar saben-saben lakoni panandhang Semar mesti nyilumbantu babat alas metani nganti dadi negara Ngamarta kuwi ya lantaran Kyai Semar ya gene Semar murca kok Kudara Janaka kok ora iso Dimas gelaring lair kowe ngkari nggawe krasa gelar nanging sing babat Wonomanto kuwi Kaki Semar nyingkirake jim setan prikorayangan engklek-engklek balungan tandang aja maneh wong cilik kelangan kebo sapi raja kowe karo ketemu kelangan pamuk kok malah padha meger-meger yo tanggung jawab ben bangsa Ngamarta iki kepiye
Punapata mirah ingsun Peraten Mas Gugum Midil Duda tanpa karya Sangkang rinemekan Gusti Gelung Rinusak sekarya Sumawur gambir melati Tupomo Prabu yang mengatakan sama ngapatakan dateng Dimas Janaka lan Werkudara Pomo Prabu Kusma ingkang lepat menika unta dewa awit kowe kang nggawe damar tetungguling bangsa Pomo Prabu Dimas Werkudara Janaka tak upuk tak arep sing luput kuyaku Dimas yen mengatakan keparang aku tak lengser saka damar gedhe Mongso butuh siading dadi ratu ayo ana bangsa lan negara aku tak mulai kaki Semarbodro Kyai Semar dilenggahku Kyai Semar mati bareng tunggal tubuh aku bareng karo kowe mongso kangen resiki wiwit cilik aku timbang ditinggal rombongan Kyai dulu bisa mbal kebersihan karo Pomo Prabu tenimbang batu engkang lengser saking kerabon lalu jalan nyuwun pamit kula minggat kayangan kula pamit kerja badhe nyemplung kawah Candra Dimuka yen Kyai Semar langsung kula pamit kerja namung titip diajeng sembodra lan dikandhi titip anak kula Abimanyu Kang Mas Werkudara kula pamit mati Kakang Mas rasa padha nangis kula kakangku jeneng para gadingku nek pancen Gusti Semar bisa bali Semar bisa nek tak dadi akhiratku nek menyati berkumpul sama pamoring sukma sinuk smaya rinah ya ing asabi sining pendelenge kalbu pamukane karo jati kaleni layak pengaluyu dan tangis banjir lu wonten pendamping Amarta ngerbat murtanipun Kyai Semar Badraya inbuk durung tutup dari ngantos paripurna kontale mata Pandura Prabu Baladewa ingkang ketajan pangaribawan ratu ingkang bangan gunung Gomuka bedel wonten piyati dawah wonten pendhapa Amarta geger kang saya mulih
penambahan wong bagus iki. Wonten menapa Prabu sumipun nggih kula rawuh dawuh wonten satengah-tengahing pendhapi. Monggo kula paring pratelan Prabu. Dados kawuningan. Sekawi kula dipun timbali dhateng Yayi Prabu Duryudana wonten gaengatipun ingkang lembag. Mestina wonten praratone enggal manggen wonten gunung Gomuka inggih. Ingkang makin nalendra wonten pucuk gunung Gomuka winata negari Kambangan jejuluk Prabu Dewa Ambar. Inggih Prabu Asmarasata mekaten Koko Prabi. Keparingipun Yayi Duryudana lan Taman Penemban dipun undhakaken adhipun dipun diparaken lan dipun kunjara sapunggawanipun. Nanging jebul malah ketiwasan. Kurawa kawon Yayi Ngawangga kepikut jemparing Kyai Kunto dipun temut dhateng Nagawara. Yayi Duryudana Paman Penembandono Paman Seni tumut dipun kunjara. Pun kakang ngupasaken gegaman nenggala terbang ditemu. Nanging kula kaperbawan dhateng Sang Prabu Dewa Ambar. Kula kontal dawuh pun mriki. Duh Yayi Kunto iku kula nyuwun tulung. Mestina menika kagungane para Pandhawa awit tilaripun swargi Paman Pandhu Dewarata. Kula namung tembung mondhok ning nunut lenggah. Nunut bukti Yayi. Boten nurung para Kurawa dipun kunjara wonten negari Kambangan. Awit dipun siksa ageng dipun pejahi, nyuwun tulung dipun wari ingkang raka Yayi Mestina lan Paman Penembandono. Yen ngantos Mestina dipun blengket, dipun jajah kalian nata Kambangan. Mangke badhe kados menapa Werkudara, aku njaluk tulung gawemu. Gurumu Dono dipunjara Dimas Dono. Sena semakan karo sutik bersama. Oh, akhirnya keng pindho gajah asitu kondo. Manunggaling kadang bayi. Punya pamit Jelapro ayo pangkat dulu itu no gurumu Jelapro adikku ini akan jauhkan Mas Werkudara Koko Prabu kados pundi mumpun disi mojo kesusu Werkudara Janaka kaneng negara ki mawa tatanan kebun sapi kudu mawa keluar nek jarang mawa kendali mongko tata praja sing asta kuwi Koko Prabu Dwarawati ingkang dadi bata pamong pengayomaning kadang aja nganti ninggalake para pamong Dimas Koko Prabu nyuwanggaken Koko Prabu Dwarawati. Yayi Kunto dewe matur nuwun pun kakang sing dipun ginakaken wonten raja inggih. Werkudara gugup dosa-dosu mengkone malah bakal mulai iya Dimas Janaka wonten dawuh nek sing diapunkaken dadi bata dadi pamong ora nglancani menangipun kakang nek nganti pun kakang lancani besok Bratayuda aku mau botohi para Pandhawa ya wis aku njaluk aku nyuwun pangapunten Koko Prabu Yayi Kunto lepatipun Koko Prabu Mandura kula nyemakaken setunggal Prabu tilar Koko Prabu nggawuh mongko dasar kadang wedhus terus dereng ratu angka kaping kalih kata-kata nggih pun maring dawuh dhateng Yayi Prabu temah ngobong penggalipun Siadi Jodipati lan Janaka. Aduh Yayi Kresna ya wong kakang karo tuwa ning tuwa umur tuwa ning akeh taun aku luput Yayi ya aku dalem aku apa ya bi yen mekaten mbok bilih wonten sambung rapetipun kalian murcanipun kaki Semarbadana inggih lajeng prayeginipun Werkudara Arjuna wonten dawuh budal marang negara Kambangan gunung Gomuka ning batinmu aja mateni marang Ratu Kambangan batinmu kowe golek murtane kaki Semar